karo tawa-tawa ya Batir. Iya karo promosi. Ya sing jenenge wong seni ki perlu ditawakaken. Ora mung ayam bae ditawakaken. Wong kesenian ya kudu ditawakaken. Toli angger wong seni ora ditawakaken ya beli payu. Bener ora Pak Batir? Iya luwi-luwi dadi seniman kayak kodok nang jeroning bathok. Mung teruk-teruk ketok, ora gaul ora hubungan, akibatnya ya langkah sing buruk. Iya. Mulane ayo bareng-bareng karo promosi ya pirang tahun si gerung wis bener-bener pan mulai maring seneng maring seni ya Batir. Senajan seneng dangdut, seneng orjen tunggal, inilah budaya tinggalanipun Jeng Sunan kali sing moni kali cenang sapa ora kali rambut sisan Sunan kali jaga kok Sunan kali cenang iya nang kene terkenale jare Kang Sagak kali cenang ya kali cenang kuwi mbang ngendine Arjasari Mas Sakya oh kulone iya bener wong pan mari Sigerung gemien liwate liwat Sasak saiki wis jamane kemajuan dalane kepenak jembatane ya kayak jembatan jalan tol alhamdulillah ke ngiras pantes kali ngraketaken paseduluran terutama kanggo Mbak Yuku Wadon Kusumuning Ayu Retno Dewi Nok Taryi iya kok ketak tambahi wong-wong sloman ora kaya Kusumuning Ayu Retno Dewi Nok Taryi belinana maning wonge pral-prol wong nyuwun lagu zamane sedekah bumi ya kayong diborong nang kene kayong pan borong maning Batir wong genah kok jelas judule Juragan Kangkung pokoknya liane kaki Nyai Taryi ya belinana maning wis muga-muga tetep jaya seterusnya Batir ya monggo Juragan Kangkung kagem Mbak Nok Taryi saka Segerum mangke nomor kali panyuwunan saking Mas Mahfud lagunya Cuma Kamu spesial kanggo yang punya hajat yaitu Bapak Sarwo alias Bapak Kampleng iya lajeng Mbak Nur jare njaluk ditambahi utawi nyuwuni mbuh iya Mbah Nur monggo iya nggo simbahe monggo lagunipun Juragan Kangkung disambung lagu Cuma Kamu monggo lagu kanggo sedulur-sedulurku terutama ya kowe keluarga besar saking Bapak Kampleng terutama kanggo masyarakat Sigerung remaja-remaja pemuda dan para ibu-ibu monggo lagu Dagang Kangkung dados ya dagang kangkung ke kanggo tak langkung rong langkung pokoke di pokoke angger muni salam Kusumuning Ayu Retno Dewi Nok Taryi ingkang sampun ngaturi sak langkung rong langkung langsung bekto keberkahan bekto rezeki terutama sedulurku lanang ya kue Mas Suharjo utawi Mas Suharja atur kagem pepunden kula tiyang sepuh kula panjenenganipun Bapak Kiai Raksa Cuma Kamu Bapak Suharja yang aku cintai iya Bapak Suharja kayak ngawet enom baik iya soalnya wong duwite akeh dadine awet enom wis wong duwite akeh melastar pisan ya terus anake ya ora akeh ora kaya kon anake kayong nganti 24 wong eta swing tapi kayong embu nggon melu kabeh malahan melu kabeh melune runda
Lagu Cuma Kamu buat yaitu siapa tadi ya? Buat Mas yaitu Mahfud ya, buat semua keluarga panjenenganipun Bapak Sarwo menika kagem keluarga saking Sohibul Hajat, terutama katur kagem Bapak Suharja, Bapak Rawu dan rekan-rekan. Selamat menikmati, selamat mendengarkan lagunya Cuma Kamu. Iya. Nek sing dadi lagu Cuma Kamu. Lagu Cuma Kamu kuwi lagu favorit. Khusus kagem keluarga Sohibul Hajat Bapak sanejan persis kaya Roma Irama. Yang daftar KDI ki mesti juara mesti ya. Mesti kepilih ya, suaranya apik, bocah keren bagus ya. Hanya inyong ya Kang. Apa? Potongan kayak kok pengaku aku kayak inyong. Anu ya suaranya apik kok Kang. Suara bindeng kayak gue kapik. Wis keripik gedang, keripik telo, sate gedang waton roto ya Batir. Aja sumelang mengko yen ana waktu arep diparingi lagu meneh sing penak. Yuk budalan para prajurit saka Semarang lir pendo kaya lakune macan ucul pembarisan Semarang. Sinjang kirut sejatining wayang penjang laca lir kumapa. Seni ayo dik, ayo Ang, yuk budal perjarit saka Semarang, yuk seni Sunda keturunan barisan Tahora paling ngomong jadi di pipi karamakan Kopadori lamun aja laksana di sang Korea kaberangan godak-godak daya tiba atma kanusa orang para prajurit saka Semarang Urup Tantomo pilihan kumpul ya nyagakan Sureng Yuda kasadaya Wiro Yuda Wiro Sakti Wiro Noto kumpul
Para prajurit para Pantama Semarang nun kula wonten dawuh. Kula wonten dawuh. Kula wonten dawuh. Kumpul. Nggih. Aduh, kembang tanjung, sisi hebat. Para panayagan. Kumpul. Orang jojo, ngajung-jung, kemerdekaan. Kula Wirayuda ngaturaken pasegan para krami katur dumateng Kakang Wiranata. Allah taala lenggah wingking kula Yayi. Mangke nunggu rawuhipun Ki Anapati Surajaya matur kasuwun kaliga marga. Ngajung-jung, seni budaya. Kumpul. Kembang tanjung, Kanggo sedulur kulanang saking Sidoharjo ya kowe Mas Nur. Salam-salam aduh ala iya, terutama sedulur-sedulur lawas. Mas Nur. Yuk disalami kanggo Mas Nur Ngajung-jung, saka seni Sidoharjo. kagungan. Aduh ala iya, kembang tanjung Mas Nur. Iya. Kembang tanjung, sisi cai. Aduh ala iya, orang jujur. Ngajung-jung, seni pribadi. Kula ngaturaken pasegan para kami wonten wigati menapa Kakang? Lenggah wonten wingking kula. Matur kasuwun. Menika wonten wigati menapa nimbali dumateng Ingkang Rayi. Monggo lenggari nunggu rawuhipun Ki Anapati Surajaya. Matur kasuwun kaliga murja. Sisi nirang kang utami, estuni mah saben damana. Kembang tanjung orang Cikerung, kembang tanjung, sisi sumo. Salam kagem Bu Carik. Aduh ala iya, orang jungjung ibu cari. Ngajung-jung sakabe batu. Salam malih kagem Bu Nasri. Kembang tanjung ibu Nasri. Iya. Ser. Kembang tanjung sisi empang. Ayak kowe. Aduh ala iya, orang jungjung ibu Nasri. Ngajung-jung kemerdekaan. Salam malih kagem Bu Sina. Alah, kembang tanjung ibu Sina. Alah tilalah. Ya. Kembang tanjung sisi cai. Aduh ala iya, orang jungjung. Ngajung-jung seni pribadi. Salam malih kagem menika Mama Impron. Kembang tanjung Mama Imron, Ayak kowe. sisi sumur. Ser. Aduh ala iya, orang jungjung. Ngajung-jung
Wali salem kagem Mama Joyo. Kembang Tanjung Mama Joyo. Nang kene ke pan pada nyawer. Kembang Tanjung sisi empang. Aduh alah iya orang jungjung Mama Joyo. Hapunten nembe patepan. Salam kagem Mama Jenal. Kembang Tanjung Mama Jenal. Kali Bu Cimah. Kembang Tanjung Ibu Cimah sisi empang. Ser ser Aduh ala iya orang jungjung. Hapunten nembe patepan. kangge pamungkas Ibu Murah. Kembang Tanjung Ibu Murah. Kembang Tanjung sisi cai. Aduh ala iya orang jungjung. Ngajungjung seni pribadi. Rawuh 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 rawuh. Pirang dina prange guru lawan Pandowo. Rekatawira nama ingkang mati dening Tik Jawara Pinangka. Katuran sakrawipun Adimas Patih pecalang pilihan saka Semarang inggih menika Kionopati Surajaya ingkang sampun mandhap saking setinggil angrawuh wonten ing pendopo kabupaten kebareng kula nebangaken awon-awon kula Surayuda. Sinasa kula ugi boten badhe nilaraken kula menika Suranata nyuwun kabar nyuwun katerangan napa ingkang dipun kersakaken Gusti Bupati. Monggo nggih kula aturipun paringi dawuh. Senajan kula wira sekti ugi nyuwun katerangan Kang Mas.
benjang napa sonten bidalipun kula nyuwun kabar Kang Mas. Kula Demang Somandita inggih nyuwun kabar, kula Ranggas Pandi nyuwun kabar ala kula. Ingkang abdi wangsa balapan. Atelengganane ngiras ngirus dalah ngiris menika ingkang sampun pun salami kala wau ingkang mandhegani panjenenganipun Ibu Carik nyuwun lagu Prapatan Celeng. Menika katur kagem Bu Nasri, Bu Sina, Mama Imron, Mama Joyo, Mama Jenal, Bu Sima lan Bu Murah. Monggo Prapatan Celeng niku katur kagem ibu-ibu ingkang mendegani Bu Carik. Monggo dados. Kabeh. Kabeh desa Celeng lo bener aneh. Iya iku tinggal lan jaman pengene. Desa Celeng kesawang-sawang dalane rame bisa nyanyi
rombongane wayang golek among rasa atleganane wah kayong bergas kabeh ya Batir. Iya pengrawite biduane sindene wah suarane jan kayong anyar suarane bisa geget semangkina sinabugong ya katengo kaya banget matur kasuwun gali gamurda sedaya para wadyabala sami angormati sedateng kula monggo dipun alon dipun aririh gambasarya menapa ingkang pun kersakaken dhateng panjenengan sedaya mboten sanes menika kirang langkung antawisipun Tri Prakara ingkang angka setunggal kula matur kasuwun dhateng para tantama bala prajurit pilihan saka Semarang ingkang sampun ngormati dhateng kula kanthi iringan hiburan ingkang mawa gending-gending Jawa kanthi iringan campursari iringan dangdut dadosaken bingah manahipun kula paman ilatala menika pun tampi sedaya para wadyabala ngormati sakrawipun Kiyanopati Surajaya kula tampi nomor kalih kula ngaturaken pembangunan ing kutha Semarang awit kutha Semarang sakmenika pembangunanipun benten kalian Semarang pembangunan ingkang sampun kapengker kula tingali menika wonten tepis piringing kutha Semarang para petani-petani tanemanipun boten-boten ingkang rusak awit sedaya para petani menika sami nindakaken 5 pambudidaya dasar tanah Semarang menika tanahipun subur pengairanipun inggih teratur kados wonten ing Sigerung mriki mila mboten jeneng mokal para petani-petani neng tanah Semarang menika mboten-mboten kekirangan sandang tuwin pangan prayoginipun mila sedaya para wadyabala menika kedah ngikuti napa ingkang dados peraturanipun pemerintah langkung-langkung menika wonten desa-desa ngawontenaken sekolahan pengendalian amat terpadu niku jenenge SLPHT monggo sareng-sareng dipun pelajari napa artinipun pengendalian amat terpadu ingkang perlu dipun basmi niku napa hewan napa niki kedah ngertos kados dene musuhipun tiang petani menika ama wereng ama uler lan sak panunggalanipun niku perlu dipun semprot utawi dipun icali lah wondene kewan ingkang bantu dhateng petani utawi kanca-kancanipun tani inggih wonten menika menapa kados tok menika kewan capung utawi kinjeng niku sampun dipun basmi sampun dipun semprot awit niku kancanipun tani wonten meli ana meneh ya kuwi kanca tani mali sing jenenge ya kuwi Garanggati niku menawi wonten neng sabin utawi wonten taneman kok lajeng wonten Garanggati niku sampun dipun semprot awit niku kanca tani mbantu dhateng petani pinten mawon ingkang dipun icali kalian kinjeng utawi capung lan menika Garanggati niku sampun dipun musnahaken niku program saking pemerintahan inggih mila jenengipun sekolahan SLPHT sekolahan pengendalian hama terpadu nah, niku wonten melih lah wondene saluran-saluran wonten Semarang niki sampun
teratur sedaya para petani-petani pun nggo sami nindakaken menika pilihan bibit-bibit ingkang unggul. Nggih. Nomor 3. Puntine kaping 3 nembe kek mawon kepentingan ing kutha Semarang. Ingkang nembe badhe kula aturaken pentingipun dawuh dalem Gusti Bupati Cakranata inggih Gusti Bupati Cakrakesuma ingkang dados penengah wonten Bupati Semarang nalika dinten ingkang sampun keliwat nampi senunggaling telegram saking Yang Mulya Tuan Paduka Jenderal Batavia. Nalika sedanipun putra saka Jawa Tengah, putra kelahiran saka Dukuwaru sakulone Slawi, wilayah Kabupaten Tegal. Niku sedo wonten Semarang ingkang kasih Baguswanda. Hingga Semarang sakniki badhe dipun teliti kalian Tuan Paduka Jenderal Batavia. Kamangka dawuh dalem Gusti Bupati niki kris nyarengi serat saking Cirebon Kasepuan sing teken LSM naminipun Suparta putra saka Banten. Nomor kali Baguswanda, Bagus Sukendar, Bagus Jari. Niku pengawas-pengawas saka Jawa Tengah. Perlunipun hubungan dateng Gusti Bupati menika menapa? Pentingipun boten sanes badhe pamitan nyulik bangsa Tionghoa wujud wanita ingkang naminipun Nona Temu. Niki ingkang badhe dipun ancam umure kali putra utusan Cirebon Kasepuan. Oh, merga napa kok Nona Temu dipun ancam umure? Awit duk nalika sedanipun Baguswanda niku merga lantaran ingkang mejahi menika putri Cina bangsa Tionghoa. Nona Temu niku minangka kangge pancing utawi kangge nggoda dhateng para putra-putra saka Dukuwaru. Lajeng prayoginipun kados pundi? Dawuh dalem Gusti Bupati Semarang niki menawi dipun tolak kamangka Suparta Sukendar Bagus Jari menika rak putra saka Jawa. Gusti Bupati Semarang nggih wong Jawa, kula panjenengan sami nggih tiyang Jawi. Menawi kula lajeng ngawontenaken peperangan, mangke perang antarane wong Jawa. Niki dawuh dalem Gusti Bupati Kapuri Cancut Taliwanda. Kenging Suparta Sukendar Bagus Jari mlebet wonten Semarang nanging mboten kenging bekta gaman setunggal. Napa malih kok klewang tumbak badrik. Legane ngati lading tekuk bekta silet mawon kedah dipun rampas. Menawi kula lajeng dipun rampas Anggar Citokro Daliwung. Menawi kula lajeng dipun rampas kok nafsu niki panjenengan sampun panik kedah dipun keroda paripaksa. Kabaripun sakniki padha mecalang mesanggrah nang sakjeroning Wanaraban. Niki Suparta Sukendar menawi kumbekta gaman mlebet wonten Semarang dipun rampas nafsu. Panjenengan kedah Cancut Taliwanda, sinten ingkang saged mbubaraken putra-putra saka Cirebon Kasepuan panjenengan bakal pikantuk ganjaranipun Bupati Semarang. Nanggil napa mboten panjenengan mbedalaken Pratantawa pilihan Semarang? Iya tanah. Kula nanggil dados pengawat kiwa Anggir Surajaya. Kula nanggil dados benteng Ayuda. Kula nanggil dados pengawat tengen. Kula nanggil. Sedaya prawadyabala sampun siap siaga. Monggo katenga pun timbali kangge nata prajurit pilihan Semarang. Surya katenga wonten dawuh maju kene katenga aja legana ana papan kono he katenga
majune sang surya kadengo abe wigati Pranapa Ndaropati nimbali dumateng abdi pun wangsa balapan inggih lurah Katenga Ndara Surya Katenga inggih apa sing dadi adate apa sing dadi kebiasaane awit iki arep nganakaken budhalan aja nganti ketinggalan nutuk bendhe beri yen ana bendhe ngungkung kowe kudu siap siaga sonder diperintah sonder ditongtongi ayo padha nyambut gawe sing biasa nyekel gaman aja ditinggal gamane sing nom-nom ning ngarep cekelane alating peperangan kaya bambu runcing tameng waja aja ketinggalan sing tuwa panggonane nang mburi sebab wong tuwa kowe aja dalep pegaweane alapen sawab pandongane yen kebeneran wong tuwa kuwi dongane mandi sakecap tinuku sewu kaya dene pangeran Katon padane mula ayo wong tuwa panggonane neng mburi aja dialep pegaweane alapen marang pendongane wirid kanggo tata perdandanan supaya nang tengah-tengah ngalas roban bisa aman ora ana alangan apa inggih prayogi mula dina saiki kowe aja nganti legon mara gage budhalaken para prajurit pilihan Semarang aja nganti kari pacul ya aja nganti ditinggal kaping pindhone sinambi nata barisan sinambi nganakaken pembangunan ayo dalan kang kurang jembar dijembari siar-siar sing padha mambek disusuk sebab iki arep titiwancine udan ayo budhalaken para wadyabala Semarang supaya cancut taliwona mlebu ning Wanaraban inggih ndara lajeng menika benjang kapan bidalipun wis aja nganti kedawa-dawa dina saiki budhalaken prajurit saka Semarang sigra mangsa lumampah anut irama prajurit Semarang ayo budal kae wong nom panggone nang arep ana teng paperangan aja ketinggalan yo maju yo budal
sami lumaris rawadya kang sami budal saweneh nitih turanggi budal saking sakjerone gari turangga sinanter mamrung usami nembang tengorok aneh marga sang winarni gunem kantya sang retna wananda pronto Banglus lampahing prawadya bala saka kutha Semarang ingkang pun pandegani Patih Surajaya saweneh para prajurit wonten ingkang sami niti kreta saweneh wonten ingkang prajurit niti turangga gumrojok tanpa larapan lakune para tantama Semarang lir pendok kaya sela blegidi sela tegese watu blegidi tegese semut kaya semut padha munggah ning dhuwuring watu gumrojok tanpa larapan lakuning prajurit saka Semarang nengno kang lagi pacak baris sinig gantya kocap ingkang wonten pundi punika ingkang wonten madyane wana madya satengah wana antarane tapel wates Semarang ya kuwi alas jenenge alas Roban ana satriya 3 cacahe putra murid-murid saka Cerbon Kasepuhan setunggal jenenge Suparta nomor kali jenenge Bagus Sukendar telune jenenge Bagus Jari 3 serangke padha inderlah nang tengahing wana Roban sampun antawis dangu nglebetaken surat hubungan kelawan Bupati Semarang dereng wonten kabar kawekasane lakune para putra-putra Cirebon padha doa nang tengahing alas kiras pantes menika Sohibul Hajat nyuwun wekdal kangge ndonga sareng-sareng menika sedekah saking Bapak Kampleng utawi menika sak keluarganipun monggo wekdal kula aturaken dumateng Rama Kiai menika dipun ndonga sareng-sareng menika sinten wakilipun menika kangge ngaturaken setunggal matur kasuwun dumateng para rawuh ingkang kersa derek nyekseni utawi wungon-wungon wonten dalemipun Bapak Kampleng monggo dipun dongani nggih. Nggih, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina fina wa safina karimina tuhina wal mustafa wa maulana Muhammad salim radhiyallahu anhu li syabatin ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yuqafi majidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa atimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka fi dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi din wa fiatan fil jasad
wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan dal maut wa barakatan maut wa najatan minan nar wal fawzan bil Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam hayna rabbana bis salam inna jannata darus salam tabaraka rabbana wa ta'ala dzal jalali wal ikram rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina jannata ma'al abrar aziz ya ghaffar ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Bapak Kiai Raksa pundi wangsul di aku wis bangga banget sepuh Winyong teka kawatan kondur ya. Yo lakune para murid saka Cirebon kasepuhan sampun dipun priyatini sampun dipun dongaaken sedaya para putra-putra Cirebon supaya aman nggone nang tengah-tengahing Wanaraban sinawang kadya serat salira. Manuknya ditaburin manuk jalak, manuk berkuku, manuk deruk nang Wanaraban. Serat salira wangita ditos katampi kang tenang cung-cuna kang tenang monggo emotna disangking serata tresna sepudara cinta urang geningan lepat dogaan mundut-mundur pipisan serat salira dinaja jalan kalima unggalah tawasa mon kada midua hati tesampung Dimas kadangipun Kakang Bagus Sukendar monggo kula aturi sami lelenggahan wonten ing madyaning Wanaraban menika kaliyan nggo putusan sakat Semarang monggo Kang Mas mriki sana mendak baja sasaran tenan naon geranya orang ngaji gerung tenan naon mun kitu kapala salira Dimas kadangipun Kakang Bagus Jari lelahutan mriki Dimas lelenggahan ing tengah ing Wanaraban
monggo sareng-sareng nunggu putusan Semarang Dimas. Nuwun inggih Kang Mas. Kula ingkang sowan. Kula Bagus Jari Kang Mas. Kene di sing ati-ati. Wong nang alas roban jurange jeruk. Dhuwur-dhuwur gununge Yayi. Nuwun inggih Kang Mas. Kowe wong duwe penyakit lakune sing ati-ati di. Nuwun inggih Kang Mas. Kiranya orang dia orang tepung luhur panggung. Sutra panas Paman Bagus Jari kula lenggah mawon rika wonten winginganipun kantun Dimas Bagus Sukendar. Jan aku ora tega nyawang lakune Dimas. Lawong penyakit bubulen sing satelapakan lawean. Monggo lenggah mawon rika wonten winginganipun Dimas Bagus Sukendar. Nuwun inggih Kang Mas. ayana dukaku maha majar orang pilaya Alah. serat salira wengita ditos katampi tantenan jungjunan kantenan monggo emotna disangking serat katresna sapudaran cinta urang genengan lepat dukaan mondot-mondor pipisan serat salira dinaja jarana kelima unggala tawasa mon gede di dua hati tersambung sareng aturan saksian teka bandana cacaya mualah sana mendak baca sasarangan Agung Sukma sedaya wong prihatin samuruping arah ngarah